Bismillahirrahmanirrahim. Al-Babul Haji wal Usul utai bab kang kaping 21 iku dipandhirake dibilai ta'ala dalam jelasake utawa mertelakake utamane zikir maring Allah Ta'ala. Qala ustau sapa Allah Ta'ala fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Fadkuru ini mongko padha ilinga sira kabeh ingsun adkurkum mongko arep eling. Mesti eling ngene adalah maringi rahmat sapa ingsun kum ing sira kabeh. Washkuru lilan padha syukur sira kabeh limaring ingsun wala takfurun aja padha kufur sira kabeh. Maknane ikhtalafa padha sulaya utawa padha beda-beda pendapat sapa ulama para ulama fidzalika dalam tafsirane ayat fadkuruni adkurkum. Agama iki manut tafsir, ora tafsir ya. Faqala tuning ndika sapa Ibnu Abbas cara tafsirane sahabat Ibnu Abbas adkuruni ing lafal udkuruni Bitaati kelawan taat ingsun adkurukum mongko arep eling ingsun utawa melas ingsun bimaku nanti kelawan pitulungan ingsun. Sahabat Ibnu Abbas kuwi maknane lafal adkuruni adkurkum. Jadi Gusti Allah iki dawuh kowe iki do elinga ning aku. Aku ya arep eling ning kowe kok gampangane. Wujude eling ning aku ki apa? Apa cukup kelingan? Apa cukup maca tahlil, apa cukup maca Allah, apa subhanallah, ternyata ora. Cara tafsirane Ibnu Abbas, carane eling iki yo nganggo bitaati. Kowe iki lek kelingan karo aku nganggo manut ning aku. Setiap nindak apa wae kok atas dasar manut karo Gusti Allah. Iki padha karo dhewe eling karo Gusti Allah. Gusti Allah dawuh adkurukum aku ya arep eling ning kowe carane Gusti Allah eling bimaku nanti kelawan pitulungan ingsun. Artine kowe iki nek manut karo aku tak tulungi makane timbal baliki. Waqala iku sapa Sa'id bin Jubair ana meneh ulama Sa'id bin Jubair le nafsiri adkuruni bitane aku bil maghfirah. Kowe iki eling karo aku nganggo taat. Aku arep eling kowe nganggo pangapura. Wa qala tu sapa Fudail bin Iyad ana meneh sahabat ana iki tabiin nek Fudail bin Iyad kuwi. Ufat kuruni monggo ilang kabeh sira ingsun bitaati kelawan taat ingsun adkurukum ngarep eling ingsun sira kabeh bisa wabi lawan ganjaran ingsun. Wujude Gusti Allah lek eling nang menungso sing taat nganggo paring ganjaran. Wa qala sapa Ibnu Kaisar fadkuruni bisyukri adkurukum biziyadah. Ana meneh tafsirane bahwa lek eling ning Allah itu dengan cara apa? Syukur maring Allah. Nah Gusti Allah lek eling ning menungso nganggo ziyadah, tambahan kenikmatan. Wa qila diucapake apa adkuruni bitauhid wal iman. Jenenge eling ning Gusti Allah kuwi kanthi tauhid nyuwijikaken wal iman lan percaya. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh eling bidarajati lawan pira-pira derajat wal jinan lan pira-pira swarga. Iku tafsirane akeh banget ning kabeh sajane yo padha. Maksude padha kuwi bentuke wae sing berlainan. Ama meneh wakilan den ucapaken apa uzkuruni padha eling sira kabeh ingsun Allah alam dzuril ardi ngatasé lumahe bumi dhuwure bumi adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh tiba ing dalem jerone bumi ida nasi kunalkan lali sira kabeh sapa ahwa aline aku ida nasi kunalikane lali ing sira kabeh sapa ahwa aline bumi. Kowe kan eling ning aku nalika ning bumi, sok nalika wis dipendhem, kowe ingsun Allah arep eling ning kowe nalika wong-wong kabeh wis do lali karo
Wakilatin sabagi meneh aku kuruni eling sira kabeh ingsun fid dunya adkurukum mongko arep eling ingsun ing sira fil akhirat dalam akhirat. Wakilan tujuwa apa kuruni eling sira kabeh ingsun fid taati lan taat adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil mu'afati lawan nyelametaken. Wakilatin sabagi apa kuruni eling sira kabeh ingsun bil khalaik lan persekutuan wal malailan perkumpulan wong akeh. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira bil khalaik dalam tingkah sepi wal malailan kumpulan wong akeh. Nek kowe iki eling ning aku dalam keadaan rame, eling sepi yo eling, aku ya arep eling ning kowe, sepi yo eling, kon rame yo eling. Wakilah tajawat kuruni eling sira kabeh ingsun fil nikmah ing dalam nikmat warroho lan sifat kajembaran. Adkurukum mongko arep eling sira kabeh fi syiddah ing dalam tingkah poso wal balai lan tingkah bilahi. Kowe iki dalam keadaan bungah kok eling ning aku, sok nek kowe poso, aku ya arep eling ning kowe. Mesti eling bil maunah lawan pitulungan. Wa qilatin jami'a wa uzkuruni eling sira kabeh sun bitaslim lawan pasrah wa tawfid lan bersih menyerahkan. Adkurukum mongko arep eling sira kabeh bi aslahil ikhtiyari lawan luwih bagus-bagusnya tingkah permilih. Eling nang aku dengan cara pasrah, yo aku arep ngarahke kamane. Insyaallah lho aku arep gawe kowe ning sak api-api tingkah. Pokok kowe percaya karo aku kamane. Wakilatin coba gimana apa udkuruni bisyauqi wal mahabbah. Jadi ngosiro kabeh sun bisyauqi lan bronto wal mahabbah lan demen. Adkurkum mongko arep eling sira kabeh bil wasbil adkurkum mongko arep eling sapa ingsun ing sira kabeh bil wasli kelawan nempung nyambung wal qurbati lan parek. Wakilatin cawage apa udkuruni eling sira kabeh ingsun bil masdi lan nguwaken wetana ilang alam. Adkurkum mongko arep eling sira kabeh bil atok kelawan maringi wal jazai lan males. Wakilan dan cuma apa adkuruni eling sira kabeh ingsun bitaubati lan tobat. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bighufranil haubati lan ngapura dosa. Adkuruni eling ingsun sira kabeh ingsun bidua lan tuwa. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil ato iklawan peparing. Adkuruni eling sira kabeh ingsun bisuali lawan jaluk to nyuwun. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh binawali lan peparing. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bila uplaten lawan tanpa lali. Adkurukum mongko arep eling sira kabeh bila mahlatin lawan tanpa ngendhele. Kowe iki eling terus ora lali, ya aku eling arep kontan temane. Insyaallah. Udkuruni eling sira kabeh ingsun binat miklan ketun adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil karomi kelawan sifat luman. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil ma'dirati kelawan persaben. Saben maknane gawe alasan utawa ya njaluk ngapura. Apa ngakoni keluputan. Ma'dirat utawa undur. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil maghfirati lan pangapura. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil iradah lawan usul. Lawan ngarepake usul. Artine berusaha untuk sambung karo Allah jenenge carane eling. Nek ngono balesane apa? Adkurukum bil ifadah. Mongko arep eling ingsun sira kabeh bil ifadah kelawan aweh faedah. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bitanassuli kelawan apa metu saking dosa. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bitafadzuli kelawan paring kanugrahan. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil ikhlas kelawan sifat ikhlas. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil khalas kelawan nyelapetaken. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil qulubi lan pira-pira ati. Adkurukum monggo arep eling ingsun sira kabeh bikasbil qurubi lawan ngilangake pira-pira kesusahan. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bila nisyan lawan tanpa lali.
Adkurukum mongko arep eling sira kabeh bil imani kelawan paring keimanan. Udkuruni eling sira kabeh bil iftikar kelawan sifat butuh. Adkurukum mongko arep eling sira kabeh bil iktidar kelawan sifat kuwasa. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil iktidar kelawan persaben utawa njaluk pangapura wal istighfar lan tegese nyuwun ngapura. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bi rahmati kelawan kawelasan wal ightifar lan paring pangapura. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil imani kelawan iman. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil jinani kelawan pira-pira swarga. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil islami kelawan mlebu Islam. Adkurukum mongko arep eling ingsun ing sira kabeh bil ikrami kelawan mulyakaken. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil qalbi kelawan ati. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh kasfil hujubi kelawan ngilangi pira-pira aling-aling. Maksudnya aling-aling antarane batine menungso karo pangirane. Udkuruni eling sira kabeh ingsun dikron lawan eling fanian kang sirna. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh dikron kelawan pengeling-eling bagian kang langgeng to tetep. Sirna iki maksude nglebur awak kaya-kaya ora ana. Kuwi puncak tauhid yang tertinggi kuwi kan wong iki rumangsa sirna. Dadi wis ora ana anane ning Gusti Allah, anane ning Gusti Allah. Cara bahasane anu jenengane manunggaling kawula Gusti. Wis ilang sifat keakuane. Akune wis ora ana, anane ning pangeran. Ini fana, sifat fana. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil ibtihari kelawan DP. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira bil ibdori kelawan paring kangguhan. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bitadzalluli kelawan ngrasa ina. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bimal firatiz zalali kelawan ngapura keluputan. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bil iqtirafi kelawan ngakoni. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bimakwil iqtirafi kelawan mlebur keluputan utawa mlebur dosa utawa pengakuan. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bisofa isri lan bening ati. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bi kholisi diri lan murnine sifat bagus. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bisidqi lan temen. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bi rifqi kelawan sifat welas. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bisofwi lan bening ati. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bil afi kelawan pangapura. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bita'dimi lan ngagungaken. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bitakrimi kelawan mulyakaken. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bitakbiri lan ngagungaken. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh binajati lan slamet minas sa'iri sing neraka sa'ir. Maksude paring keselamatan saka neraka sa'ir. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bitarkil hafai Jafai bitarkil jafai kelawan tinggal wangkot. Wangkot kuwi atose ati ora manut maksudnya. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira bi hifdzil wafa lawan ngreksa nuhoni janji. Apapun sing dijanji Allah mesti bakal nyata. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bitarkil khata lawan tinggal keluputan. Adkuruni mongko arep eling adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bi anwa'il ata lawan werna-wernane peparing. Udkuruni eling sira kabeh ingsun bi jati lan nemen-nemeni bil khidmati dalem ngladeni. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh bi itmamin nikmat kelawan nyempurnakake nikmat. Udkuruni eling sira kabeh ingsun min haitsu antum sing seneng utawi sira kabeh iku maujud. Adkurukum mongko arep eling ingsun sira kabeh min haitsu ana sing sekirane utawi ingsun iku maujud. Wis wae eling aku kapan wae aku ya eling kowe kapan wae.
Wala dzikrullahi akbar, wala dzikrullah lan yakti utawi dzikir maring Allah iku akbar perkara kang agung. Afadhan duake dari kaya mengkono khilaf perbedaan mau sapa Syekh Abdul Qadir. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzikrullahi utawi dzikir maring Allah iku alamul iman. Jadi tetengere iman liwa utegese gendera iman. Wa bara'atul di lebaran atau bebas minan nifaqi saking sifat munafik di dilarati hali dzikri krana nuduhakene tinggal dzikir ala annahu ngatasi temen sunne dzikir kula inama dzakarangan mesne dzikir sapa wong Allah ing Gusti Allah imanan tenan dene iman billahi lan Allah wa tasdiqan lan ngestakaken bi lan Allah wa hisnun lan dzikir kuwi minangka dadi beteng minasyaitani saking setan wa khirzun lan dadi pangreksa aihtirasun tegese jaga minan nirani sing neraka wa qila diucapake apa idza tamakana nalikane wis tumancep apa adzikru dzikir minal qalbi saati faidatan mongko nalikane parek minusang qalb apa syaitan Soro'a mongko klenger sapa setan. Kama yasri'u kaya oleh klenger sapa insan menungso ida danan likane par minusang insan sapa setan. Kaya kulo nanti modho ngucap sapa setan ma utai apa iku la ada kedue ikilah sormu. Ngopo ta iki kok klenger? Ayu kalu mongko den ucapake apa qad masau terus mengenani ing setan apa al-insu menungso. Kada kaya mengkono kaul atau pengendikane kila ida tamakana adzikru apa daus mudua ke sapa Sayyid Syekh Abdul Qadir maksude wong ki nek kebak dzikir setan karep nyedak lembar ora kaya menungso arep nyedaki setan kuwi ya padha wae di sebama iso dipadake. Nek ana jin kok pengen petuk menungso, jin mau yo usaha, maksudnya yo prihatin yo donga yo nganggo lelaku ora kok sak-sak. Menungso nek pengen meruh jin kan yo ngono, mesti ilmune kudu yo ngelak. Iku ora kok gampang-gampangan yo. Ora saben jin setan iso petuk menungso teman. Pasti sing wujud kuwi lho makhluk sing kaya jin. Nek setan ku jelas wis pancen panggonane iku ning atine manusa. Faqala lan dikesepake Nabi sallallahu alaihi wasallam abdul dzikri utawi utamane zikir iku adzikru zikir al-khafiyu kang samar. Zikir sing samar, zikir sing ora ana wong ngerti. Bahkan lisane kadang ora ubah sing zikir atine. Wakilah diucapake apa dzikru ta dzikir al-khafiyu kang samar iklane yarfa'u ora munggahake ing dzikru khafi sapa al-malaku malaikat di annahu krontum sing kelakuan kula ala itila ora ningali lagu di malaikat ale atase dzikru khafi bahwa mongko uta dzikru khafi ku sirrun rahasia bainal abdi dalam antarané kawula wa bainallahi lan antarané Allah taala. Kada kaya mengkono sirrun bahwa sirrun kalau nutul ing sapa Syekh Abdul Qadir. Wa fi hadisil Bayhaqi lan ing dalam hadis Imam Bayhaqi ana Aisyah. Adzikru ta'dzikir ala dzikir lantas mau kang orang krungu ing dzikir sapa al-hafadzatu malaikat hafadzah. Iku yazidu nambahi apa alladzi ala dzikri ana dzikir ala dzikir tasma'u kang krungu ing alladzi sapa al-hafadzatu malaikat hafadzah sabina mula apane untuk pantri kelan. Maksude zikir sirri sing ngantek malaikat wilaku saking le nyinggahke hubungan atine karo Gusti Allah justru malah nambahi nika-nika ganjaran nika pitulung. Kala disapa Al-Munawi kila den capaken apa aroda ngarepake sapa rawi yo sing riwayat hadis kuwi andikru ala ditasmawi bidzalika dzikri lan krono dzikir
atadabura ing angen-angen wa tafakkura lan mikir-mikir fi masnu'atillah ing dalem pira-pira gegaweane Allah wa ala lan pira-pira nikmate Allah. Jadi pikir itu apa sekedar nyebut-nyebut asmane Allah ya. Mikir-mikir. Angen-angen karo apa wae titahe Allah sehingga ngelingke ning Gusti Allah. Iya pikir. Bahkan kuwi sing dianggap pikir sirri atau pikir sing rahasia, pikir khafi atau pikir sirri. Weruh apa wae kok ngelingke ning Allah. Iya pikir. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutabadiru te wong kang agi-agi sing Cepat paham, rekat paham. cepet dipaham, agi-agi cepet-cepet iku iradatul dzikri karepan dzikir al-qalbi kang bangsa hati. Mutabadir karo mutadabir iki beda. Mutabadir iki agi-agi cepet-cepetan, cepet-cepet lemahake ati terhadap kabeh titahe Allah bahwa iso marake ngeling ning Allah. Nek mutadabir itu maknane angen-angen. Lho pol-polane zikir iki kan nalika wong kok iso muni ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar makane. Weruh apa wae iki mesti kok atine Gusti jenengan nitake niki ora sia-sia. Ma khalaqta hadza batila. Kok kabeh titahi ana kanggo. Ora ana sing dititahke nganggur, ora ana kanggo niki ra ono. Mula subhanaka faqina adzabannar. Oh suci jenengan Gusti kula nyuwun pirsa saking neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dikusupan al-qawmi la'alal murada menawani perkara kang dikarepake iki lawan dikrusir wa tadabburu angen-angen wa tafakkuru lan mikir-mikir fi masnu'atillahi ta'ala dalam pira-pira gawean Allah Ta'ala wa fi istibatil ahkam lan ing dalam amrih netepake pira-pira hukum asyariyah kang khusus syariat wa tasawwuril masail lan nemu rupane pira-pira masalah. Maksude maham. Nemu rupane maksude apa sing dikarepe terus tergambar ning pikirane awake dhewe. Jenenge tasawur. Tasawur iki maknane yo bayake yo bayake tapi paham terhadap sesuatu jenenge tasawur. Wong kok diomongi muni gethuk, itu langsung pikirane nemu, oh gethuk iki ngomong kae, kok wujude ngono kae. Iki jenenge tasawuf. Ayo cok paham karo apa sing dikarepe sehingga akal iso mujudke. Mula tasawuf ini jenenge ilmu mantek. Tasawuf ini yo penggambaran akal sehingga akal bisa nampa apa sing dikarepe wong semua. Lho biasane wong ki nek ahli ilmu mantek, omongane mesti mentes. Omongane ora iso dibantah. Mergo kabeh nganggo ilmu, tasawur, natijah dan lain sebagainya. Natijah itu kesimpulan. Misalnya wong ngomong ini jane karepe apa to? Wis ketok. Iki tasawur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasawwuril masaili lan nemu rupa pira-pira masalah al-fiqhiyati kang bangsa fikih allati ya masail yajriha kang nglakokake ing masail sapa syafaan ala qalbi matase atine syahs. Kabeh hukum fikih iso ditasawur, iso dipaham, iso diwujudke. Oh kae karepe ngene. Pikiran ati. Wa yatafakkaru mikir-mikir sapa sahes biha ing dalem qalb atau masail kuwi. Terus diangen-angen dipikir-pikir.
Walihada krana arah iki kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi ing perkara latas mahu kang ora krungu ing alati sapa al hafadzatu malaikat hafadz wakiluna terus program malaikat den pasrah iki kitabatil amal lawan nulis biro-biro ngamal lam yakul lan ora ngerti sapa Nabi alladzi ing perkara la ta'lamu kang ora ngerti sapa hafadzah ing alladzi pikir sing siri kan Kanjeng Nabi dawuh ya kuwi sing malaikat hafadzah kowe ora krungu berarti ora ngerti. Malaikat hafadzah iki jelas ngerti, ning ora krungu apa sing dizikir iki. Mergo kuwi cumlerete ati sing langsung ning Gusti Allah. Maka zikir sing khafi sing siri ngono kuwi ganjarane langsung Gusti Allah. Ora liwat malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah nyante ya pikir ngono wae, ngerti nek dhewe iki zikir. Ning kan ora ngerti apa sing dizikir iki. Ora krungu. Wa sabab ziyadah diutai sebab tambah fi dalika ing dalem mengkono zikir khafi iku anahu mestune kelakuan atau iku anak mestune dalik fi ghalibi masaili dalam kaprai biro masalahe zikir khafi atau dalik iku naf'un kemanfaatan muta'addun kang brentek wa ziyadatu imanin lan tambah iman wa ikhlasin lan ikhlas. Kok zikir khafi sing wujude kanthi mikir-mikir angen-angen kuwi apa? Arep dadi sebabe tambah apa? Ya tambah imane, tambah ganjarane, tambah apa-apane. Mergo kanthi mikir-mikir terus iso tasawur, iso paham, kuwi arep dadi brentek-brenteki berkembang. Mutaati berkembang. Dadi ora mung siji manfaat. Mungkin nek gelem mikir terus paham, kuwi keapian dia tambah-tambah. Mergo ning lakoni ya dengan pikiran ora mung suwiji ngono. Contoh misalnya, wong paham ilmu fikih bab wudu lah. Nek paham tenan untuk diangen-angen, iku mesti wudune arep dadi mutaati. Mutaati ini dadi brentek, dadi berkembang. Sing adate nek wuduhe semua sah misalnya. Raup yang ngono. Iku arep berkembang. Oh, sebelane api iki nek ngene iki maksude iki adalah nucekke badan ning ora ning badan tok iya nucekke ati misalnya. Terus ki cara fikih apike ora ning samping telu sunahe. Terus apike ditambah meneh gini. Mutaati jadi bertambah-tambah ketika paham suatu masalah. Nek ora niku ya arep dadi istilahnya kebalikane mutaati ya apa? Jamit atau statis. Mandek, semengko ngono kuwi. Ora mudah. Wa qala dikasebut Nabi sallallahu alaihi wasallam asyadul a'mal utawi luwih banget to. Luwih angel-angel ngamal as'abwa. Tegese luwih angel-angel amal wa asqaran abad ing ngamal iku salah telu. Zikrullah ta'ala siji rupane zikir manut ta'ala ala kulli hal yang tas bisa ketika fi kulli zaman dalam saben waktu wa makan lan panggonan selalu eling ning Allah dimanapun lan kapanpun ku angel banget wa muasatul akhilan nulungi utawa gawe kejembarane kanca sedulur muawanati tegese nulungi ing min malikin saking bondo ira ora min malika saing bondo ira gawe nulungi kanca nganggo bandane gawe kejembaran ya abot ya kan. Nah, pokoke nek wis urusan karo muni bondo dadine abot. Nek wis sekedar donga, apa sekedar rembug, apa sekedar apa enteng. Nek wis mulai bondo wis dadi abot. Wa insaful faqir lan gawe apa? Ngadil
adil utawa gawe bener wong fakir al-baisi kang bakat melarate minafsika saking awak dhewe. Maksudnya nek ana wong fakir iki dadekno wong fakir kuwi kowe sebagai peladene. Yo apik banget. Artine wong kok kon merendah karo wong fakir kuwi ora kosong. Sama rata. Ijmal tegese dadekno sira nafsae awak dhewe rokok maning peladen lil muktaji marang kang butuh. Alladhi wong sapa kang mekrane alladhi apa buksun banget melarate aisyid dan tegese perkoso. Ana wong kok banget perkasane terus kowe iso tampil sebagai pembela. Ngladeni nulungi iki ngamal tok sing termasuk telu ngamal sing angel banget ling lakon. Maksudnya ora saben wong iso. Lan teruse wong nek iso nglakoni ngono iki berarti yo istimewa, derajate banyak dulu. Iku siji zikir di setiap tempat, setiap waktu. Loro muasa di akhir nulungi sedulur nganggo bodho. Nomor telu rumah utawa ngladeni wong fakir sing pancen banget rekoso. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dikosopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alamatu billah utawi tengere utawa cirine ngalamate wong demen maring Allah iku la hubbu dzikrillah, demen zikir maring Allah. Wa alamatu qudillah lan utawi tetengere wong sengit maring Allah iku la kudu dzikrillah azza wa jalla, sengit zikir maring Allah azza wa jalla. Wa ini hadis soal Bayhaqi Imam Bayhaqi Anas bin Malik sang sahabat Anas bin Malik. Olah dikosopal Munawi Imam Munawi. Alamatu billah utawi tetengere demen maring Allah li abdi maring kaulane Allah. Kula hubbu abdi demene kaulane Allah li dzikri maring dzikir Allah. Tetengere wong kok demen maring Allah ya kuwi wong sing gelem dzikir maring Allah. Di anak lan sunne Allah iku ida habba lan kalau demeni sapa Allah abdan ing kawula zakarahu mongko eling sapa Allah ing abad wa ida zakarahu nalikane eling sapa abad ing Allah habba mongko demenake sapa Allah ilahi abad zikra ing zikir ing Allah wa asulan ya semoga oleh mesti ngene Gusti Allah iki nek seneng karo sunne kawula mesti kawula mau arep digawe roh Allah seneng zikir ning Gusti Allah. Kosok bali ning Gusti Allah iki nek sengit karo sunne kawula gamane. Yo kawula mau arep digawe sengit zikir ning Allah. Mula celana mutakhid ya Gusti Allah kuwi adalah salah satu musabbibul asbab jenenge. Zat sing nyebabke lan ya dadi akibat. Wong kok iso dikira Allah ya ora kok mergo ampuhe wong. Ya mergo dikersake Allah ngono. Terus dheweke digawe iso dikir mari. Di apa-apa iki ana sebabnya sing nyebabke Gusti Allah, sing paring akibat saka sebab mau ya Gusti Allah. Wi ilmu tauhid, itu ilmu fikih, ilmu fikih beda meneh. Ilmu fikih ora kuwi. Ilmu fikih kuwi yo apa ngatur apa lakone awake dhewe sing cara zahir. Ora kena ilmu tauhid dicake ning ilmu fikih. Contoh gampang ini. Ana wong maksiat. No maksiat iki cara ilmu tauhid. Kuwi iki sing kersake ya Gusti Allah. Fikih dosa. Nek terus iki dienggo ilmu fikih, alam masyarakat ora ngene sing kersake Gusti Allah. Ngono ora kena. Iki jenengane cacakane beda. Ya sebab akibat kuwi kaya kan hadis ana to ning kitab Gusti panjenengan ada Gusti Allah iki ora maringi wong ning perkara lima kejaba wis dicepaki perkara lima. Siji, wong iki ora diparingi iso ndonga kejaba wis dicepaki mandine donga.
utawa ijabah itu. Iki kaya-kaya sadurunge wong iki ndonga janjane wis cepake. Ya sebabe wae arep diparingi iki wong iki diparingi iso gelem ndonga. Lakon. Ya berarti kosok baline ya ngono. Wong iki nek dilalah Gusti Allah ki arep ora paring. Ya dilalah kon ndonga kuwi ora gelem. Makanya digawe Gusti Allah ra ndonga ngono. Kaya ngono kuwi Allah kuwi banyak ngono kuwi. Yo dilalah wong iki arep diparingi selamat iki dilalah gelem ngaji. Bila wong arep diparingi ndak derajate gelem ngaji misalnya. Apa wong sing ngerti nek ngaji iki maring ndak derajate iki ora saben wong kan ora. Maksudnya wong-wong kae sing ora ngaji iki ya ngerti nek ngaji iki maring ndak derajate. Ning nyatane wong cara yang mutawakil lho iki ora diparingi pitulung pangeran gelem ngaji. Topik. Nyatane ya abot, nyatane dheweke ora gelem ngaji. Nah, itu termasuk peparing-peparing liya sing kabeh iki mesti ana sebab. Lah sing paling sebab iki Gusti Allah, sing paling akibat ya Gusti Allah. Jadi memang termasuk salah satu donga sing dianjurke ya nyuwun supaya diparingi akibat sing apik. Apa kae dimene fi akibati umrihi. Istiwa kula nyuwun saenipun sedaya akibat. Iki padha karo dipo. Gusti wae kula nyuwun akibat kemawon sing sae. Iki berarti nek akibate apik ya mesti ana sebab apik. Nek njaluk diparingi akibat sing apik, iki padha karo njaluk diparingi sebab-sebab sing apik. Ora mungkin to. Akibat sing sing apik kok nganggo sebab elek iki ora apa. Mesti kok paringi rezeki sing akeh, niku kan akibat. Lah sebabe kaya dilalah iki dalane kan apa wae kalane kaya ini mempeng, ana kalane ndonga mempeng, ana kalane ibadah sing apik, ana kalane apik karo sapa wae sehingga dadi sebabe rezekine akeh. Lah sebab itu iso dadi werna-werna ning akibate siji, akibate iki. Ning dalane kan sak kersane Gusti Allah maring dalan. Ya, wong iki kadang besok dadi ciut atine. Cara gampangane picik berpikir, mergo ndelok sebab ora ndelok akibat. Sebab sing didelok yo nyong karo Islam seperti ora supi-supi lah. Lah kuwi ndelok sebab ora ndelok akibat. Nek mula nek Kanjeng Nabi ngajari donga iki nyuwun akibat sing apik. Lah sebab kuwi iso werna-werna. Nek wong fokus ning sebabe, akibatnya malah ora kepikir. Jadi kalau paham ya banyak berdoa, tapi ilmu tauhid iki ngono kuwi. Ilmu tauhid iki kadang cara kata-katanya sederhana tapi le paham angel. Wong kok kon yakin misalnya, jajal. Cara ilmu tauhid termasuk ilmu tauhid tingkat tinggi lho. Kono unen-unen wong Jawa andake ngene. Nek iya mongso ora, nek ora mongso iya. Ora janjane terjemahan saka ayat Gusti Allah kan dawuh, "Tutil mulka man tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya." Gusti Allah ki paring ning sapa. Nek Gusti Allah paring ora ana sing iso ngalang-alang. Nek Gusti Allah ora paring kamu digeret wong sak alam dunya, ya ora ana sing iso maringi. Dan dijawabke muni nek iya mongso ora nek ora mongso. Ku nek wong duwe keyakinan sing kuat ngono kuwi wis ora diopo-opo. Dalam hal apapun, yo rezeki yo cilaka yo bejo yo nasib yo apa wae nek wis keyakinan wis to nek iya mongso ora. Artine nek Gusti Allah wis ngersake ora mungkin gagal. Termasuk urusan rezeki. Kayak gini dadi rezeki ku aku ya tekan ngendi wae mesti tekan kene. Wa qala indika sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam hikayatan sama dene nyeritakake
ngelaraken anillahi ta'ala saking dawuh Allah Ta'ala. Ana utahe ingsun kula ma'abdi bareng sartane kawula ingsun. Ai bi ilmi tegese kelawan ilmu ingsun ida zakaroni nalikane eling sapa abdi ingsun. Wa fi riwayatin nanti kudu jeneng riwayat ana ing kalimat sing liya madzakaroni utai lafal madzakaroni maknane madzakaroni selagine eling sapa abdi ingsun. Di Gusti Allah selalu bersama orang-orang sing selalu eling karo Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa taharrakat lan ubah-ubah bi kelawan ingsun apa syafatahu lan dilurune abdi. Wala tidak sobat Hajar al-Asqalani fi Bulughil Maram dalam kitab Bulughil Maram. Akhrajahu ta'ala ing hadis sapa Ibnu Majah wa sahahu lan yuhaihake ing hadis sapa Ibnu Hibban. Wa dzakarulan turin hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari ta'liqan hale gantungaken wal mu'allaqu utawi gantungaken hadis iku lakmat barang kudifa kang den buang apa min awali isnadi saking kawitane sanad iman. Qala diku sapa Hakim hadza utai hadis hadza utawi iki hadis wa malan barang asbahu kang nyumpami apa ma ing hadza minal ahadis nyatane saka pira-pira hadis ula fi dzikri saking dzikir an yaqdatin saking eling tingkah melek mesti la an huflatin ora saking tingkah lali dzikir maknane ya lali utawa dzikir maknane eling ora lali. Di anna dalika kalau semuanya mengkono zikrun an yaqda eling saka lali atau saka ketungkul wa yadalik ulah ikatu zikri dadi kenyataane pikir kaya kuno tumya ana sapa abet ana iku bihai sulaya wa sekalian ora tetep ali atas sing abet ma zikri bareng satane zikir abet bidalika waqti ing dalem menungtu apa zikru nafsi elinge awak dhewe abet. Wala dzikru makhlukin lan ora eling maring makhluk padhalika dzikru mongko utahe kono dzikir sing ning murning Allah wa ya dzikir ku asofi dzikir kang bening to kang bersih di anau lan sing dzikir kula qalbun ati wahidun kang siji wa idza syawala mongko setungkul sapa ngabet bisa ing lan suci dalah mongko lali sapa ngabet amal sing barang siwahu kang saliyane sae wong iki nek eling suci ning perkara liyane mesti lali. Mula zikir itu diarani zikir sing bersih nalika atine eling nang Gusti Allah liyane ora mesti. Wis sing asli zikir. Ini ya eling Allah ning sing apa? Kelingan liyane menene zikir sing sofi. Bismillahirrahmanirrahim. Wahada utai dhahala amman siwahu iku lak mawjudun bisa wujud fil makhluk ing dalem pira-pira makhluk. Lau anna rajulan lamun tetep apa anna rajulan dene wong lanang iku dalam manjing sapa rajul alam maliki nang suci ratu fitiman dalam dunya. La akhoda mawitine tumarah utawa ngalap ing rajul min haibati saking wedi ing malik utawa wedi apa ngabarak layat ku kang ora eling sapa sufi dari kal waktu dalam mengkono wektu mau koyo ing sakjane malik. Contone misale kaya wong mlebu sowan suci ratu saking wedine ratu liyane wis ora kelingan kabeh. Atine ning fokus ning ngene ratu iki. Fakaifa bimulkil muluk mau kali kepiye lawan ratu ning boro ratu yo sing dikersae Gusti Allah. Yo pikir iki ora men sekedar pikir itu nganggo ilmu. Maksudnya ilmu ngene. Wong iki arep pikir sing iso tenanan yo nek ngerti jane sejatine Allah iso. Selama pengetahuane ora sampai ngono kuwi yo ora mungkin arep eling kanthi tenanan. Nah, wong iki arep kelingan suci jeneng perkara duwe rasa wedi, duwe rasa takzim, ngegungke tunduk dan lain sebagainya lah nek ngerti sapa sing dihormati, sapa sing diguru.
Wa qala lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam billahi taala utai dikirim Allah taala bil wadati dalam waktu esuk wal asyi lan waktu sore iku afdalul utawa mintul bisuyuf katimbang mukul lagi pira-pira pedang fi sabilillah dalam jalan Gusti Allah. Wa fil iyalan muslim dalam ya ulumuddin qala lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zikrullah yakni utai dikirim Allah azza wa jalla bil wadati dalam waktu esuk wal asyi lan waktu sore iku abdul utawa min khatmi suyuf katimbang gebuke utawa mukulke pira-pira pedang fisabilillah fisabilillah dadane Allah wa min iktain malam katimbang awe bondo suhan halim temenan Kemasuk niku napa? Kemasuk. Ya temenan maksudnya ya sungguh tak berdoi mempeng. Waqala niku sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam abdul dzikri utai luwih utawa utamane dzikir iku la ilaha illallah. Lafal la ilaha illallah. Jadi dari sekian lafal dzikir Kemasuk. itu yang paling dhewe adalah la ilaha illallah. Ini liyane itu ya apik dan mestine duwe keistimewaan dhewe. Tapi sing dadi kuncine adalah la ilaha illallah. Contohnya misalnya macam liyane kaya subhanallah walhamdulillah kuwi ya duwe khasiat dhewe jare Allah. Nabi dawuh kalimat loro sing enteng diucapke nang lisan terus disenengi karo zat sing Maha Rahman Gusti Allah lan yo paling abot timbangane subhanallah. Tetapi kuncine subhanallah ya tetap nganggo la ilaha illallah. Nah, bisa Ramadan ini kalau amaliyah kalau kanjeng Nabi sing paling mungkin yang para ulama ini dikatakan ojo sepi perkara papat uji maca la ilaha illallah loro maca istighfar telu maca Quran papat itu sedekah sepisan wong pengen gayuh apa istilahnya fadilah ulang kunci papat. Sering ibarati Ramadan ibarati tamu, tamu sing gawa oleh-oleh. Lah oleh-oleh itu ternyata ora mesti diparingi ning satu. Ya ning dinehi nang wong sing gelem ngurmati, ngladeni tamu. Ya cara ngladeni aku perkara apa? Sawae-wae. Sing penting aja sepi saka sedinas-dinane aja ngantek wong ora ngucapke la ilaha illallah karo astagfirullah karo maca Quran sak mangkune. Oke sidike ora batas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin Dailami. Dan dalam riwayat Imam Dailami anak Anas yang sahabat Anas zikrullah utawi dikirim Allah iku lak syifaul qulub dadi marasake pira-pira ati. Emin amro dia terseko piro-piro lelarane kulub. Huwa tegese utawi zikrullah iku dawaun dadi tamba lah kedhe kulub mimma sing barang yang aku akan ketemu apa maing dulur. Mindur mati dunub saking petenge sebab piro-piro dosa lan bukan ati nek do sumpah iki sumpah mergo yang dosa maksiat utawa sumpeke mergo penyakit hati kuwi tambane mikir. Lah mestine mikir kuwi nek diibaratke obat tombol yo duwe dosis iki. Dosisnya ya sesuai kalau penyakit. Dosis dalam hal ini orang kok mincing dalam jumlah, tapi bobot. Kadang mau maca dikir lah Allah ping 1000, kalau sing maca ping 3, belum karo ada sing ping 3 iki luwih kalah ganjaran. Iku sing ping 3 iki
ngilmoni ya tekan ngati tenan ya. Sementara sing ping 1000 ning lambi tok ya kuwi kadang ampuh sing pinter. Tapi intinya bahwa dikir yang ngomong jadi tahu. Nah hati ya, mau support kok mau peteng, gue dikir mereka juga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dikusapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam udhkuru wa dzikra sira kabeh Allah iku Allah dzikra wa dzikir khamilan kan samar. Khamil maknane umur wi nyaman atau delik iki. Lafal khamilan bi qain lawan nganggo lafal utawa huruf fa mujamatin kang dadi tetuna bilam tumi lawan huruf lam. Emun khafidun tegese lawan lirih. Asa seru-seru dikir iki. Nek gak maca dikir seru karo lirih aja. Ya ono dalile dhewe-dhewe. Seru ya apik nek ngerti ilmune, lirih ya luwih apik nek ngerti ilmune. Kemudian baru ana riwayat antaranya sahabat Abu Bakar karo sahabat Umar. Sahabat Umar ini nek dikir seru gas. Karena sahabat Abu Bakar nek dikir lirih. Sahabat Abu Bakar tahu dikir pokoknya dikir lirih. Kalau aku matur kalau dat semua midahnya rasa seru-seru. Soalnya mah gitu meneng. Napa kok sampeyan dikir seru? Aku nek rasa seru ra mantep, kaya ora tenanan. Jadi itu yang bener kabeh. Urusan fardhu ilmu ora iso di pas pekkan ini mesti aku. Ana dalile nek terang seru ya bener. Ini ojo kok seru liwat ya. Seru ini sekedar paling tidak krungu awake dhewe. Omong kalau seru nanti ganggu dia. Nah, maka ini mesti haram. Maca Quran keseron itu dilek ya mesti ganggu dia. Bila diucapaken ayat orang sahabatus sahabi setengah para sahabat wa ma adikru wa ma iku apa adikrul khamil ya Rasulullah. Pikir sing samane dos pundi? Kala nusuk kanjeng Nabi ya iku adikru adikir al-khafiyu ka samar. Rawahu hati sapa Abdullah bin Mubarak andom bin Habib. Aifa wa tafsir dikrul khafi iku afdal min dzikri timbang zikir jahratan lawan nyedeng. Salamati krono slamete zikir khafi minah wiriya sing sepadane ya iki nek zikir awal minimal selamat ora pamer. Iki wong dikira Allah terus minta ilmu butuh sepeda ada beraren kita suwi ora ada bener. Pokoke dikir sing jenenge khafi ya nek iso wong ora ngerti nek dhewe akeh dikir. Kuwi sing paling apik. Wa dautai kila abdul ikulah idzal jam'i sufiyah ila idzal jam'in mungguit kumpulan minas sufiyah disangking para ahli tasawuf fi ghairi tidak suluk ing dalem sak liyane kawitane wong kang ngambah utawa usul maring Allah. Jadi pikir khafi iki dianggap luwih utama tumrap wong sing pancen wis ahli ahli tasawuf ahli kuning. Yang kene juga min ghairi ibtida'i suluk sak liyane wong sing gek kawitan. Nek kelase jek kawitan iku seru wae. Mesti jelas nguncap sing cetha. Mergo nek wong gek kawitan kuwi kan atine belum iso sambung. Dadi sing dialap minimal yo minimal wacane wae.
Sementara nek wong sing wis ahli iki langsung mboten sing pikir artine. Ya wong iki kudu iso nepake dhewe-dhewe. Mula nek kene dikake ama fil ibtida ana pun tayo dalam kawitane wong sing gek ngawiti arep suluk istilah arep ngambah ning dalane Allah ya wong awam wong biasa namanya. Fatiku mengkotai dikir al-jahri yukam bangsa ngedeng, bangsa ketok, bangsa seru iku anfang luwih manfaati muni macam buat seru-seru ning muni. Wakat kana teman-teman ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya'muru dawuh sapa Nabi kula insanin ing saben-saben manungsa Bima barang wa kaum tema iku al aslahu luwih bagus al anfa'u luwih manfaati lahu kedue kullu insan. Kan Nabi nak dawuh sak menungso nganggo perkara sing luwih manfaat. Maksude ya beda-beda ora padha. Nek kowe iki pancen wis ahli, lirih kuwi luwih apik. Kuwi ngedoke saka sifat riya. Yo coba campuran pamer. Nek kowe gek kawitan rasa sok gaya kalau iki lah muni wae sing seru. Ya kula wong iki sok nyamarke karepe ngono justru nyamarke iki malah atine roket kan. Oh nek iki menung wae wong sok. Padahal atine iki muni ngene iki ben diarani usuk ngono kuwi wis kaya gede. Nah, atine iki wong kan biasa wae miturut derajate dhewe-dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam Abdul ibad. Ta'ilu ketemu utamane pira-pira kamulapane derajatan derajate indongan dalam ngersane Allah yaumul kiamat. Dalam sedina kiamat iku ada kiruna wong kang kudu pikir kabeh Allah iku sura kasiron kawan akeh. Ayat zakirat surah mengwong pikir lanang ning wong wedok-wedok sing do pikir. Wala yadkur hunalan ora nutur sapa Nabi ing zakirat ma'iradatina kang satane ngersakake ing sapa kanjeng Nabi ing zakirat mau tagliban rene nglimbihaken utawa nyumrambahaken lil mudzakkari maring kalimat mudzakkar nuduke makna lanang alal muannasi nyatase kalimat sing nuduke makna wedok. Iki ning kono lafal adzakirun nek makna asline kan wong lanang-lanang sing pikir cara kalimate. Tapi sing dipesaingkan Nabi ora wong lanang ya wedok barang sing akeh iki. Rawahun kaya hadis sopan matu Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Mansur di Abi Sa'id Al-Khudri isnadil sanad sahih kang sahih. Waktu lifalan den sulayaken dan beda-beda pendapate apa fidzakir dalam lafal dzakir Allah katsira faqala kemudian ngendika sapa Imam Abdul Hasan Al-Wahidi qala ngendika sapa Ibnu Abbas al-murad utai sing daekan wa kuyat kuruna wa dzikir sapa dzakirun Allah ing sholawat dari sholawatin dalam sakwise boro salat wuduhan ing dalem wudu esuk wa asyiyan lan waktu sore wafil madocilan dalam pira-pira turu wa kulama istaiqadha dalam nalikane lilir sapa abet min naumi saking turu ning abet wa kulama badal dan semasane manjing esuk sapa ning abet wa roha lan manjing sore sapa abet min manzili saing umay to pangabet zikrullah taala krana dzakara mongko dikir sapa abet Allah taala ing Gusti Allah taala. Wong sing dikir maknane ya eling Allah karo dunia apa-apa. Allah cara syariate ya kan Nabi mulangi iki wong kuwi kon maca pirang-pirang donga. Donga apa wae kan ono. Arep turu, tangi turu. Lah donga kuwi maknane asline ora mung sekedar pinyuwunan, tetapi kuwi nuduhke eling ning Gusti Allah. Ngopo wae nek ana dongane. Kanjeng Nabi nyontok ini ndak ya apa wae ana wancane. Wis dadi kesumaan sak. Kuwi komplit kitab sebenarnya Al-Adhkar kuwi
isine donga tok. Donga sing diasisikan Nabi sing itu donga-donga kabeh kita semuanya juga karena Imam Nawawi mungkin beliau ketika itu kita baca ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasul Mujahid la yakunu ora minat dakirin sing kang padha zikir kabeh Allah Subhanahu wa taala kasiran panake hatta ya kuro saenggo eling sapa Allah Subhanahu wa taala wa iman alingatek wa qamidan lan lugu wa mutasian lan turu. Ora dianggap wong ahli zikir nek dhewe dalam keadaan apapun ora eling ning Gusti Allah. Sing jenenge wong sing zikir nang Allah kuwi wong sing ahli zikir ya dalam keadaan apapun, bu ngadeg, bu lingkuh, bu turu, apa selalu eling ning Allah. Faqala lan dikut sapa man kita sama niku salat lan sholawatil khamsi ing salat kang lima iku biakan berapa sholawatil khamsi bahwa mongko utahe man iku dafirun kang mlebu fi qouli ta'ala dalam dawe Allah Ta'ala wa dzakirina lan kang kudu zikir kabeh Allah ing Gusti Allah kasiron kelawan cara Imam Antok dawuhe wong yang wis sunni salat imam tu kanthi nyata sing yo ditetepi apa syarat rukune kuwi wis termasuk wong sing zikir ning Allah Ta'ala mergo salat imam itu kan mesti dibagi selama 24 jam. Jadi satu salat dengan salat yang lain kuwi ana jedane dipikir ning Allah. Mula nek wong kok salat sedina imam tulis apik wis termasuk wong sing zikir ning Allah Ta'ala. Faqala tumling diko sapa Imam Anto idza wa'dha banalikun tepi ajek soman alat adgan atas pira-pira zikiran al maqturat kang muslim. Mungkin semoga Nabi al musabbatati kan ditetepaken sobahan indal mutu esuk wan masalah kusure. Wa fil awqati lan dalem pira-pira wal ahwali lan pira-pira tingkah al mukhtalifati kang beda-beda. Lailan dalam wengi wanarana awan. Wa ya mongko utawi adkarul maksura iku la musabbitatun dan tetepaken fi amalil yaumi dalam amal sedina wa lailatin langsung. Karena mongko ana soman ana iku nadzakirin saya wong kang kudu mikir kabeh Allah insyaallah nyatira lawan mikir sing akeh di mula wong sing dikir sing akeh ya supaya wong sing wis netepi ajeg mesti sehari semalam seluruh kegiatane wis dilakoni. Contohnya misalnya ditang turu terus langsung pikir apa alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana sampai mlaku ya maca bismillah apa la haula sak piturute arep apa salat masjid maca donga masjid sak itu wong ya harus ditepi ajeng dina nganggo donga-donga sing usah kita mesti maksurah kuwi sing biyen diajari Kanjeng Nabi. Wong sing lakon ngono kuwi ajeng iki wis dianggap dzakiri Allah wong sing dzakir. Kada yang mengkono-mengkono khilaf perbedaan pendapat-pendapat yang mau Sirajul Munir ing dalam kitab Sirajul Munir al-Adil al-Azizi ketimam Aziz. Wa qala dikusukan Nabi sallallahu alaihi wasallam khairu dzikri utawi bagus-bagusnya dzikir iku adzikru dzikir al-khafiyyu kan samar. Wa fi riwayatin lan iku sebutun riwayat sing liya al-mukhfiyyu utai lafal al-mukhfiyyu ora khafi ning mukhfi. Nek mukhfi maknane sing disamarke. Lafal mukhfi bil mimi lan mim. Aiman sing barang afau kang wis nyamarake mas sapa dzakiru wong sing dikirani nas sing manusa. Dikir sing disimpen, sing dibelik gitu wong kang weruh. Bahwa mengko utahe dikir khafi iku abdul utama minal jahri katimbang den untuk terang-terangan.
Wa fi ahadits salah dalam pira-pira hadis ukhra kang kenek mau ta barang yang fi tukang ngene umum anal jaro terus dikir seru iku asal utama. Wa jami'alan den kumpulaken apa hadis loro di anal ifaat mate hadis sing nuduhke bahwa zikir khafi iki utama ning ya ana hadis sing nuduhke nek zikir seru iki utama. Lah loro-loro iki dikumpulke Haitu khofa nalikana kuwatir sapa dzakir wong sing dikir mung nek kuwatir aliyai pamer. Auta ada utawa tangga lara bisa dikir mau sapa lahu salih sepadane wong kang lagi salat. Sik kabeh iki ana alasane. Dikir iki luwih utama khofi samar nek dheweke kuwatir riya pamer utawa dengan mikire ganggu wong liya. Sementara nek sing dikir seru luwih utama dari sudut pandang mana maknane wajah utai dikir sing seru iku ahli utama haisu amina dalam sekirane aman dosa sapa dzakir mindarika sing ngono ya lan sakiyane dene pancen dikire iki ora nimbulke sifat pamer tur yo ora ganggu wong liya wong liya ya apik nek dikir iki seru. Wa khairul ibadah utai luwih api-api ibadah iku afah luwih samar-samare ibadah. Wa khairul rizki lan utai bagus-bagus rizki iku mabar yakti kang nyukupi apa man. Badak paling apik yang badak sing samar sing wong ngerti. Sementara rizki sing paling apik wis rezeki sing nyukupi ning khairu ma yakfi wa khairu rizki ma yakfi. Ini kundali tenan. Wong ini di pedoman khairu rizki ma yakfi. Ini minimal insyaallah orang siji orang dirasa pikir. Loro orang nonsok. Sebab yakin bahwa apa sing diparing Gusti Allah cukup buat. Sing paling apa ya cukup kuwi. Ora berlebihan, ya ora kurang. Maksudnya api-api rezeki ya rumangsa cukup. Ini ning ati kene. Wong anggere rumangsa cukup. Wis senajan cara saiki gampang diterapkan karo ning arep ngomong-ngomong insyaallah cukup. Aiman sebarang karena kalau apa mau itu bikot bil kifayah lawan kira-kirane kecukupan. Maksudnya cukup ini ya, nah cukup ini ya wis rasa perlu berlebihan. Enggak ada wong iso berlebihan. Nek karo mangsa turah-turah ngono ora marem. Dan turah-turah kan ora faedah. Wong ya ora gunake. Apa wae ora nulis. Termasuk berlebihan misalnya wong pegawai apa. Syarat iki kok waton jasa SMP, SMA. Ngono kuwi kok dadak ngejoke nganggo jasa S1 kok S2. Mak berlebihan. Ning nek biasanya ora dituduhke S1, S2 ora mau. Padahal mbek SMA yo wis cukup. Mesti ya wis padha-padha iso syarat mlebu. Nek dibantu Gusti Gusti Allah ya wis. Akan iso ngene, aku pengen ngene keturutan wis. Pun anu ngomong nek turutan wis jenengane mahyafi bikot dril kifat ora berlebihan. Cukup wae iki entek ya wis omane cukup butuhe mek kuwi kok. So nek butuh meneh ora ya ono meneh. Lah wong wis senengane berlebihan nak iki sesuk hubungan liyane lah. Ono muni liyane kuwi malah dadi kurang terus. Kalau bukan liyane ya apa-apa ni yo cetok. Khairul rizki ma yakfi. Rawahu min hadis Ahmad Imam Ahmad wa Ibnu Hibban wa Bayan an Sa'd bin Malik wa Ibni Abi Waqqas bi isnadin wa sanad sahih kan sahih. Ya, terus apa itu ilmu ni berarti ilmu.
siji annahu yadri wa annahu yadri kan lan siji ono sing dhewe iki janjane wong ngerti lan dhewe ngerti nek dhewe iki wong ngerti ana wong alim sadar nek dhewe iki wong alim fakta du nek ana wong model iki lutan kebingungan ana wong janjane ngerti ini dhewe ora sadar